Bismillah Bismillah murwakanding kondo rantak sumeblak sumunaring raditya reh pramu bawa sawega dumadi bang wetan katon sumeblak mega petak lamat tinambi ing telenging samudra loyo kembang mekar kawiwitan monggo kanthi ing tumpung salame mung mawas eling lukitan ing alam dadi wiryane dumadi yen petenge saya dedet padange mesti enggal tumeka yen petenge saya dedet padange mesti enggal tumeka minangka hatining kanca ana wewadi kang tan sinarati kelar kang ketok melok solah para bawane kaya wujuding jalma aura muka pindha kerenging sang Kyai Adi Sono tindake gawe geter banter singer dasar ketinggal kekalake sanyatane dadi sasmita rasa rarasaning jalma lawang agung al-jamal pasif adiksun lahir batin wis kabuh ing jiwaning sun warok waskita ambulan jagat gumulung pono awas anduru jagat gumelar
Gusti wasampurna jiwa lan raga uga jatining manungsa bakoh bumi nuswantara jagat wengi memayu hayu ning bawana rumagat lan nyawiji janma padha ngerdiya pinuji agunge Gusti endahe alam nuswantara bandur bening pangrukepi jagat wengi pemayu hayu ning bawana rumagen lan nyawiji janma padha ngerdiya pinuji agunge Gusti endahe alam nuswantara bandur bening pangrukepi
Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim Sunan Ampel Raden Ahmad Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin Sunan Bonang Maulana Bagong Sunan Derajat Raden Qasim Sunan Kalijogo Raden Zahid Sunan Muria Raden Umar Sunan Kudus Jafar Sugeng Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah Sunan Gresik Gondang ilmu dagange Sunan Ampel falsafah komibone Sunan Giri kembang dolanane Sunan Bonang musisi gamelane Sunan Derajat kepali pitune Sunan Kalijogo wayangane Sunan Muria ngilmu tradisine Sunan Kudus gede toleransine Sunan Gunung Jati politike ayo padha eling Hancara ingkang puspi taruh kasih lirik samirana mamre sakara gaduh kongas gandanyo mawe
Dikudi Dika sami sampun siaga napa dereng budal kecok yo
Sentak ejo. Nggak mau aku. Nggak ikut aku. Nggak di sini aja. Sentak ejo. Ayo Mas Soleh. Sentak ejo. Mas Soleh. Mas Soleh. Ya sabang to bar. Ayo maju. Mas Soleh. Oh, Mas Komari joget. Yo, Mas Soleh maju. Mas Komari maju. Ayo maju. Yo, Ayo maju. Ayo Mas Soleh maju. Ayo tak kancani maju. Ayo maju. Ayo maju kok tak junjung. Ayo maju. Ayo maju. Zaman wis akhir. Tangan semua di atas, bro. Zaman wis akhir. Bumine goyang. Cak Soleh, kemari. Iya. Persiapan buat pasukan joget. Untuk para penonton semuanya, kita angkat tangan bareng-bareng ya bolo semuanya. Di malam hari ini, di malam yang sangat luar biasa,
bersama Pakem Songo-songo. Yo. Akalin jungkir, akalin jungkir, negarane goncang. Sontak kejo. Zaman wis Tangan semua di akhir, atas. Tangan di atas, zaman wis akhir, bumi goyang. Rendang duwe gawe. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumi zaman wis akhir, bumi goyang. Akalin jukir, nagarane goncang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumi goyang. Miduno sih. Ya. Penontonnya tarin sih. Ya. Yang sebelah kanan masih dilanjut zaman wis air bolo. Siap pangan ning dhuwur. Jaga ketertiban, jaga keamanan ya bolo. Tak dongak-dongak sing eneng kene kabeh tanpa terkecuali. Mungkur saka kene rezekine lancar untuk gawean sing halal. Berkah barokah kanggo keluarga. Sing urung rabi ndang rabi, sing wis rabi do selingkuh. Yo. Yo ora. Yo, lanjut. Tangan di atas. Akalin jungkir, akalin jungkir, zaman wis akhir, zaman wis akhir, langit peteng. Saiki sing tak tareni iki sing ngarep cedhak YouTuber maneh iki alhamdulillah 10 YouTuber menemani kita di malam hari ini. Yang di depan sana di sebelah kiri saya ini masih digoyang malih lagi. Iki jane wis jam 12 tapi kami keluarga besar dari kanca-kanca Pakem tak kei diskon. Mulur waktu ora apa-apa sing penting seduluran saklawase ya bolo. Oke. Makmum meging Tangan di atas semuanya, kebalik lagi. Anggo mari. Ya, gimana? Tarano penonton ki ngene. Piye? Upama penyanyine melu joget matuk ngono. Gimana? Iki penyanyi ini kon maju gaber kira-kira piye bolo? Hah? Matuk. Penyanyi ini model kabeh tangane diangkat kabeh sing neng kene ya. Nah, iki sing sebelah kene iki tak dongak-dongake Watu Agung sing arep duwe kajat bangun masjid kanggo ibadah sukses dana terkumpul punjul. Ah, insyaallah bola-bola kaum dalam sosial kelanjutannya insyaallah beres ya Bang Junet. Nah, ayo, Penyanyi ini Jun. Iya. Nah,
Ini nanti panitia juga dipersilakan nanti. Kang Mari. Ya, Nak gur penyanyi tok kurang gayeng. apa meneh? Abah Junet kan melu joget. Abah Junet mana Abah Junet? Nang mburi. Oh ya, silakan Mak. Nah, nanti juga ada spesial buat tukang sound sing duwe sound mau arep joget ning arep. Mas Ulis. Oke, sing nang panggung do ngateko kabeh sa. Ngateko kabeh. Iya. Ngadeg. Yo, Bang Junet mana Bang Junet? Dan juga dari panitia mungkin dari remaja sini. Oh, tukang son ngadeg kabeh. Ngadeg kabeh. Tukang lifting ngadeg kabeh. Gelendang duwe gawe sangat luar biasa. Sangat luar biasa. Gemah Ripah Loh Jinawi. Allahumma sholli ala Muhammad. Cak soleh, semoga. Atine kafir, atine kafir. Zaman wis akhir, banjire bandang. Sing urip mungkir, sing urip mungkir, sing Ya, bentar. Ini ada request dari penyanyi-penyanyi ini Pak. Ini mbak-mbak sing ada di depan sini. Ya, monggo. Naik ke sini. Ya, 3 sekaligus gak apa-apa nih. Mboten napa-napa. Gak apa-apa nanti dapat kameran sedikit dari Bang Junet. Ditawi merane. Monggo, Mbak. Mboten napa-napa. Lewat sana juga bisa, lewat sini. Lewat sana. Ya. Dan juga dipersiapkan buat panitia-panitia yang mau joget bareng, mungkin masih ada kesempatan di malam hari ini bersama Pak Songo. Ya. Taman anak bos, di musim awak gede. Ya. Nah, kasih. Naik. Ibu Dian mana Ibu Dian? Sini Bu. Coba aku paham. Monggo Bu Dian. Lah soleh. Sini. Jangan kelamoy leh. Sik, Kang Mari. Iki gimana? Upama aku nglarak wong ya ento. Ento. Oh ya. Pokoknya ra keneng cwala. Maju. Maju kowe, maju. Gege, alah gege. Ya, Ini maju. Gege. Pupung eneng vitamin kono. Ya. Dunia perluan kumpul iki. Iki mau Bang Junet arep nyawer ke juragan iki ndi? Apa ibu juragan? Siapke urungmu. Oh ya, siapke. Yo. Ini Kang Saleh yo. Sengkake cowok. Iya. Lali apa panjang lali.
yen eling Nyanyi juga boleh. Gege Mas. Lali apa pancen lali yen eling bawa rokok iya. Bawa rokok. Bawa rokok. Iya gak apa-apa. Oh gitu. Bros depoku lho. lali apa pancen lali yen eling Kita angkat tangannya bareng-bareng semuanya. kirim Persembahan untuk angkat tangan bareng-bareng. Pisang meneh.
kok mari. Gimana? Miduno meneh tes vokal meneh. Aku Ayo to. ya aku tak model meneh pisan meneh iki. Kok komen gitu terus sing nonton mesti do apa? Iya. Ini lagu ini sangat populer sekali. Viralnya dari konco-konco pakem. Lagu ini monggo buat rekan-rekan, buat para penonton semuanya yang merasa bisa lagu ini, bisa nyanyi bareng, sorak bareng bersama Pakem Songo-songo. Apa kae? Ya omong kae. Apa ya? Kon, Apa kae? ini kan. Kidul. Ah, Ya. Kidul kae apa Manopala Dewa. panganane apa Onde-onde Jawa. ayo para kanca taat ing agama ben uripe ayem tentrem uga. Amin amin ya rabbal alamin. Yo, Kidul kae apa Manopala Dewa. panganane apa dicoba ayo para kanca taat ing agama ben urip ayem tentrem uga mulya. Kidul kae apa Manopala Dewa. panganane apa Onde-onde Jawa. ayo para kanca taat ing agama ben urip ayem tentrem uga mulya. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Ala sallallahu Kasih tepuk tangannya buat Pakem Songo-songo Bolok Lendang. Oke, terima kasih. Satu demi satu sajian yang sudah terjadi di malam hari ini, satu atur pambukup atur panutup dari